Nuswantara Indonesia peteng gelap. Para sadherek ingkang binerkahan dening Gusti, mugi sih rahmat lan tentrem rahayu tansah nyarengi kita sadaya. Amin. Para sadherek kinasih, durung suwe iki ana demo saka para mahasiswa kang tundhone ngelingake pamarentah manawa manut para mahasiswa mau kahanane nagara kita Indonesia ana ing swasana peteng gelap. Indonesia gelap, dudu anane oglangan utawa listrik mati giliran, dibatasi ing saben wilayah pemukiman. Ora, kitab suci nate nyaritakake anane swasana peteng kaya kaserat ing kitab Pangentasan 10 ayat 22. Nabi Musa banjur ngadhongake astane menyang ing langit. Temah ana peteng dedet ing satanah Mesir lawase 3 dina. Mangkono uga nalika Gusti Yesus sedo. Matius 17 ayat 45. Wiwit jam 12 nganti tumeka jam 3 ana pagawong kang nglimputi satanah kabeh. Swasana peteng ing kitab suci mau marga kersane Gusti. Balik tumrap negara kita, peteng mau mestine ora kakersakake dening Gusti. Sanadyan bisa wae minangka pacoban tumrap bangsa kita. Anane keprihatinan kang tuwuh amarga kahanan utawa situasi nyangkut keadilan, politik, ekonomi lan liyane kang nyurung mendorong anane demonstrasi para mahasiswa. Mula demo mau ngusung tema Indonesia gelap, Indonesia peteng, Nuswantara Indonesia peteng. Sawise ganti presiden kang saiki manut para demonstran mau isih durung nuntasake masalah bangsa Indonesia. Malah anane anggaran kanggo sawetara kementerian-kementerian lan badan-badan pamerintah bakal grendhetake, bakal ngrepotake pelayanan kanggo masyarakat. Kalebu anane tugas-tugas wigati kang mestine kudu dicakake dadi dibatalake. Kejaba iku uga anane korupsi kang isih akeh dilakoni dening pejabat lan durung tuntas. Cekake ana keprihatinan bab kahanan nagara Indonesia iki. Para sadherek kinasih, tumrape masyarakat biasa luwih-luwih kang ana ing padésan atau saka kutha, masyarakat kang isih perlu bantuan asring kasebut di bawah garis kemiskinan, mestine bakal sarujuk menawa swasana Indonesia peteng. Anane PHK dening perusahaan-perusahaan, bencana alam amarga ora njaga kelestarian alam, kadurjanan sing kayane tansaya ndodro, ya korupsi, tindak kriminal, apus-apus lewat media sosial utawa antarane padha sadulur kanca. Ana sikap intoleran, mongko jare Indonesia kalebu negara agama, tegese urip manembah lan ngabekti marang Gusti, lan mestine cegah tumindak intoleran, bidak-bidakake. Lah saiki lan isih akeh maneh kang gawe prihatin. Banjur kita minangka wong pracaya ana ing Gusti Yesus
kudu kepiye? Apa sarujuk anane Indonesia gelap peteng? Ing sasisih kita pancen ora gumun anane swasana kang prihatinake banget iku. Awit kitab suci wis paring pepenget kaya kaserat Rasul Paulus sajroning nyedhaki jaman akhir iki kang saya cedhak. Ana 17 kelakuan kang ala. 2 Timotius 3 ayat 1 tekan 5. Sumurupa yen ing dina-dina wekasan bakal ana mangsa kang rekoso. Wong bakal padha mung mikir marang awake dhewe lan karembondo, bakal padha gumunggung lan mamerake diri pribadi, bakal dadi tukang mitenah, bakal wani karo wong tuwa sarta ora duwe panarima, ora mreduli marang agama, ora bisa atindak tresna, ora gelem rukun, seneng ngolo-olo wong, ora bisa ngendhaleni diri, ambeksya, ora demen marang kang becik, seneng cidra, ora mulur budine, kumenthus milaur nuruti pakarmane katimbang karo manut marang Gusti Allah. Anggone padha nindakake pangibadah mung laire wae, nanging lugune padha ora nganggep marang sawabe. Dono wong-wong kang kaya mangkono iku. Sadherek, opo kang kaserat Rasul Paulus mau pancen nyata ana ing sakupenge urip padinan kita. Menawa kadhawuhan ngedoi wong kang kaya mangkono, ora ateges kita ora kenal wong liyane kang ora sak patunggilan, ora. Tegese bisa njaga diri aja nganti katut kelu marang pratingkah kaya ngono mau. Awit kita wis karesikake dening Roh Suci saka Gusti Yesus supaya urip ngugemi dawuh-dawuhe Gusti. Ing sasisih liyane, piye sikap kita marang pamarintah? Apa kita ambyuk melu-melu demo-demo? Rasul Paulus paring piwucal bab sesambungan karo pamarintah. Rom 13 ayat 1, 4 lan 7 ngandika, saben wong sumuyuta marang panguwasa kang mbawahake, sebab ora ana panguwasa kang asale ora saka Gusti Allah, lan para panguwasa kang ana iku padha katetepake dening Gusti Allah. Awit pamarintah iku abdine Gusti Allah, murih becikmu. Nanging menawa kowe nindakake piyala, ya wedya, marga ora tanpa gawe anggone ngasta pedang. Bayar marang wong akeh apa wae kang kudu kok bayar. Pajek marang wong kang wenang nampani pajek. Biya marang wong kang wenang nampani biya. Pakiring marang wong kang darbe hak nampani pakiring, lan pakurmatan marang wong kang darbe hak nampani pakurmatan. Pangandikane Paulus iki dipindhoni maneh ana ing kitab Titus 3 ayat 1. Wong-wong padha elingna supaya padha sumuyut marang pamarintah lan para kang ngasta panguwasa, bangun miturut sarta padha jumadang marang sadéngah panggawe becik. Mangkono uga Rasul Petrus berek marang kita, 1 Petrus 2 ayat 13, kang iku
padha sumuyuta marang sadéngah yayasane manungsa marga saka Gusti Allah, dadya marang raja kang kagungan panguwaos kang dhuwur dhewe, ya marang wakile kang kadhawuhan ngukum wong kang nindakake piala sarta ngalembono wong kang gawe becik. Para sadherek, piye pamanggih kita? Apa Indonesia peteng gelap? Sumangga kita asta ing pandonga kita supaya Gusti paring kawicaksanan marang para pemimpin temah sabarang kang dadi tugase kalaksanakake kanthi wicaksana, apik, bener lan adil, nyondongi kersane Gusti Allah. Puji Gusti Rama kasuwargan Gusti Pangeran Yehuwa, sinagedna kawula sadaya dados warga negara ingkang setya tuhu lan nyondongi kersa paduka anggen kawula gesang wonten bumi Indonesia miturut undang-undang lan peraturan ingkang wonten. Temahan kawula inggih kepareng dados abdi paduka ingkang ngremenaken paduka. Nyuwun tulung tu Gusti kaparingana kawula kawicaksanan. Amin.